Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng para sepuh ingkang satuhu kawula bekteni lan kawula muliaken linangkung para alim, para kiai ugi ingkang kawula bekteni sumrambas sedaya kanca-kanca majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel Istri yang dipun muliaken. Saderengipun rutinitas mau sholawat kaping 1000 kados ingkang sampun kita laksanaken secara rutin setengah bulan sekali. Kados ingkang sampun ugi secara rutin monggo sareng-sareng kita tukar kawruh kangge nambahi seserepan kula lan panjenengan sami sesarengan khususipun kaitanipun kalian waosan sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Singkat menyingkat wekdal mawon menika sampun jam 09.04. Biasanipun mupakatan jam 09.00 labuh iki pun jam 09.04. Keranten jarak saking kanca-kanca ingkang lumayan Karang Rau Tambak niki sami nembe dugi keranten jarak nggih saged dimaklumi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min mahasini ma khussa bihil musalli ngalai. Niki kula tesih nyambung malih ingkang kita aturaken teng pertemuan-pertemuan saderengipun. Setengah saking piro-piro kebagusane perkara khusus kang den tertemtokaken bihi kelawan ma sapa al musolli wong kang maca sholawat ngalihi ing atase Kanjeng Nabi iku takfirul khotoya nglebur keluputan. Kala semanten sampun kita aturaken li annahu krana sak temene kelakuan li annahu krana sak temene musolli wong kang sholawat iku makmurun dipun perintahaken bitahsinis sholati kelawan bagusaken sholawat kuli maca sholawat ngalihi ing atase Nabi wa targhib lan nyenengaken utawa den demen-demenaken fi khuduril majalisi ing dalem hadir wonten ing majelis allati yo majalis yusalla kang den waca sholawat fiha ing dalam majalis ngalehi ing atase Nabi. Dipun perintahaken uga kon padha hadir tenggene majelis-majelis kados ngeten menika. Ya niki majelis ingkang teng majelis niku wong do jagongane niku majelis niku wong padha jagong. Ya, jalasa niku maknane jagong, majelis berarti panggonan jagong. Wong-wong jejagongan sing teng mriku dipun waosaken sholawat maring Kanjeng Nabi. Ngopo kok napa kondo seneng? Wa targhib maknane kon dipun seneng-senengaken, ditumbuhkan rasa cinta maring hadir nang majelis sing wonten waosan sholawate. Lima krana perkara fi khuduriha ing dalam hadire majalis nekani maring majelis niki min kasratis sawabi saking akeh ganjaran. Kondo seneng nekani majelis-majelis sholawat, cinta kepada majelis-majelis yang di situ dibacakan sholawat karena di situ banyaknya pahala-pahala yang dijanjikan oleh Allah kepada orang yang menghadiri majelis. Wa annaha lan sak temene majalis iku ngalamatu ahli sunnati, salah satu tanda dari ahlus sunnah wal jamaah. Oke. Jadi tanda dari ahlus sunnah wal jamaah diantara disebutkan dalam kitab ini itu adalah adanya majelis-majelis yang di situ dibacakan sholawat maring Kanjeng Nabi. Wa ahlul mahabbah lan ahli mahabbah, orang yang mencintai Kanjeng Nabi iku la yaghfuluna, ora bakal kelalen ngani sholati ngatasé maca sholawat ngalihi ngatasé Kanjeng Nabi. Maka ketika kita
telusur dari berbagai hadis-hadis Kanjeng Nabi yang menyebutkan tentang kaitan kalian bacaan sholawat. Di situ banyak sekali kesimpulan, di antaranya kita akan memperbanyak bacaan sholawat, karena yang paling dekat dengan Nabi nanti di hari kiamat adalah mereka yang paling banyak dalam bersolawat. Lalu sholawat ini, mari kita angan-angan yang kita ucapkan dalam sholawat yang kita lakukan dalam majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel ini. Kalimat simple dan bisa dibaca kapanpun. Inilah istimewanya sholawat yang kita baca dalam majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel ini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Di situ Allahumma, kita zikir kepada Allah. Makna yang terkandung dalam kita berzikir kepada Allah di situ adalah kita mengakui keberadaan Allah sebagai Tuhan yang kita akui. Dan di situ juga terkandung kita mengakui posisi kita sebagai seorang hamba. Itu dengan kita menyebut Allahumma. Allah kita sebut di situ dengan nyebut Allah dalam lafaz Allahumma itu memposisikan di situ terkandung posisi kita sebagai seorang hamba. Hamba yang mempunyai sifat dasar dari hamba itu. Apa itu sifat dasar seorang hamba? Tidak berdaya, lemah, dan selalu membutuhkan. Butuh pertolongan, butuh bantuan, dan butuh segala-galanya. Itu terkandung dalam lafaz Allahumma. Zikir kita menyebut asma Allah dalam kalimat Allahumma itu juga menunjukkan bahwa kita posisinya sebagai seorang hamba yang butuh maring pangeran pada Tuhan. Maka sholli wa sallim menguatkan lagi kebutuhan itu, rasa butuh kita kepada Allah, kepada Tuhan. Sholli wa sallim ini kita maknai karena kita sudah di majelis sholawat, kita memaknai dengan makna dari ahli sholawat. Itu di situ dengan potong kompas bahwa sholli wa sallim di situ bisa bermakna kita memohon rahmat kepada Allah. Sholli muga-muga panjenengan maring rahmat dateng kula. Wasallim yang dengan rahmat itu, rahmat yang engkau berikan itu memberikan kami juga keselamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Maka ketika kita kupas arti sholawat yang ada di dalam itu, disinilah keutamaannya. Bacaan yang kita baca dalam sholawat itu bahkan melebihi dari bacaan zikir-zikir yang lain. Sewu ini di kalangan kita ahli sholawat lagi. Kita tahu Kanjeng Nabi ngendika afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini hadis yang sudah sangat masyhur. Bahkan di kalangan ulama siapapun, bahkan santri-santri ahli thariqah semuanya, dan itu memang hadis sahih. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kita bandingkan, bukan berarti kita untuk mengasorkan satu dengan yang lainnya, itu bukan. Tapi sebagai penguat bagi kita dalam kita bersolawat. Dan bukan berarti juga kita menyepelekan kalimat la ilaha illallah. Kita kupas. Dalam kalimat la ilaha illallah tidak ada Tuhan selain Allah, makna aslinya, makna secara sederhana. Di situ adalah ikrar. Ikrar kita berla ilaha illallah. Sing janipun, coba kita pikir. La ilaha illallah, la ilaha itu kalimat nafinya. Ini ahli thariqah paham. Terus illallah adalah kalimat isbat. Ada nafi, ada isbat. Nafi di situ la ilaha, tidak ada Tuhan. Tuhan di sini basa Jawane sesembahan. Ora ana kang wajib den sembah.
Coba pikirkan. Yang dimaksud ini lebih condong tidak ada Tuhan sebagai bimakna tidak ada yang menciptakan sebagai sang pencipta, atau lebih condong lagi kepada tidak ada yang saya taati perintah-perintahnya. Terbalik nih maning. Ilah di situ, nggih. La ilaha, ora ono pangeran kang wajib den sembah. Itu lebih condong kepada ora ono kang menciptakan alam semesta illallah kecuali Allah. Apakah seperti itu? Atau lebih condong la ilaha ora ono pangeran kang ingsun nut aturane, ingsun taati peraturane illallahu kejaba namung Gusti Allah sing kula nut. Kira-kira lebih condong yang pertama atau lebih condong yang kedua? Sebenarnya di dalam itu dua-duanya bisa, tapi lebih condong kepada yang kedua. Berarti nek jenengan moni la ilaha illallah itu jenengan koyo-koyo berikrar bahwa tidak ada yang akan saya taati illallah kecuali saya taat hanya kepada Allah. Itu ikrar, itu janji. Kira-kira wani ora jenengan janji ngoten niku? Ya kudu wani. Tapi pas apa urung? Ketika kita berikrar tidak akan ada yang saya taati la ilaha illallah kecuali hanya Allah. Itu yang terkandung dalam kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Paham ya? Maka kita bandingkan dengan yang kedua. Kita dalam bersolawat Allahumma, nyebut Allah, sholli wa sallim. Saya butuh, karena saya butuh seorang hamba, karena saya tidak mampu, maka saya butuh kepada pangeran, pada Tuhan. Maka berilah kami rahmat. Dan itu luas, rahmatuhu wasi'at kulla syai'. Dalam segala segi kehidupan kita butuh rahmati Gusti Allah. Dalam hal awak butuh sehat, butuh rahmati Allah. Dalam hal kehidupan berkeluarga butuh rizki untuk mencukupi semuanya, butuh rahmati Gusti Allah. Bahkan dalam agama kulon jenengan sami iso nglakoni ibadah butuh rahmati Gusti Allah. Tanpa rahmati Allah kulon jenengan sami mboten saged nglakoni sing diperintahna nang Gusti Allah. Maka untuk taat pun kulon jenengan sami butuh rahmati Allah. Maka dalam kalimat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, di situ lebih mengekspresikan kita sebagai seorang hamba yang tidak mampu, yang lemah, yang tidak berdaya, sehingga sangat membutuhkan kepada yang bisa menolong kita, dan kita meyakini hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan memberikan pertolongan itu. Tapi semuanya tidak lepas dari ngala sayyidina Muhammadin, ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad kanthi barokah Kanjeng Nabi Muhammad. Angen-angen maning dunya niki pun kadung onten, termasuk kita semuanya juga sudah terlanjur ada itu wujud. Dan kita tahu diwucal kalian para ulama, anane alam semesta ini tercipta krana napa? Krana nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan terciptanya pun dari nure Kanjeng Nabi, dan guli diciptakan juga krono Kanjeng Nabi. Mufakat mboten nek bab niki? Mufakat napa mboten? Ya, ben gua angen-angen. Niki nuwun sewu niki kalangan majelis lho nggih. Pengajiane ora umum niki nggih. Maksudnya itu pengajian umum, itu pengajian ora umum. Niki karena kita sudah di kalangan majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel, kita menguatkan. Dunia sudah terlanjur ada, dan kita tahu dunia ini diciptakan dari nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
pun waos teng Al-Barzanji pirang-pirang waos sing ngendikaken. Gitu le. Nuri min tercipta dari min nuri Sayyidina Muhammadin. Dan juga karena terciptanya ini, Allah menciptakan ini semua pun karena Kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflaq. Tan umpama diparil ora krana sliramu Muhammad, ngendikan Allah. Nah, sampai 3 kali, diulang sampai 3 kali. Ma khalaqtul aflaq, tidaklah aku akan menciptakan cakrawala ini semua. Tidak ada. Berarti nek ora krana Kanjeng Nabi nyong rika pada ya ora nana. Nyong rika ora nana dunyo ya ora nana. Anane dunyo saisine termasuk anane wong sehat, anane rezeki, anane apapun semuanya itu pun ora bisa lepas dari anane Kanjeng Nabi. Sikit pertanyaan maning. Nek dunyo niki tercipta krono anane Kanjeng Nabi atau Gusti Allah menciptakan dunyo niki krono Kanjeng Nabi, berarti dunyo ki duweke sapa asline? Tak kudu dipikir. Allah menciptakan dunia ini, tapi Allah kersa menciptakan dunia ini krono Kanjeng Nabi. Berarti asline dunyo niki duweke sinten? Enten iki. Ngene mboten. Dan ini pasti kudu dipikir ngoten. Allah menciptakan dunia ini, bahkan alam semesta ini. Nek ora ana Kanjeng Nabi ora menciptakan. Niki jelas. Laulaka ma khalaqtul aflaq. Aku ora menciptakan cakrawala ini. Berarti diciptakannya cakrawala ini termasuk isi ning dunya ini krana Kanjeng Nabi. Dan guli menciptakan pun min nurihim, min saking nuri Kanjeng Nabi. Kenah nggih? Kenah mboten? Kenah banget. Berarti padha hakikate dunya niki duweke sapa? Nggih. Jawaban nek niki teka-teki niki. Nggih. Tapi anane memang ngoten niku. Mboten lain, bukan adalah supaya kula jenengan sami semakin kuat dalam bersolawat. Yakin temenan, solawat itu kita tidaklah keliru. Ngoten nggih, kudu yakin tambah. Terus maning. Nek bahasane kula jenengan sami selama ini kita memohon apapun kita kepada Allah. Nggih napa nggih? Donga niku perintah Gusti Allah dan nyuwune kita maring Gusti Allah. Allah pun Rabbil Alamin. Kita tahu alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi kagungane Allah Rabbil Alamin sing ngatur alam kabeh. Angen-angen. Niki kula matur nang majelis lho nggih, nang majelis niki ben go tambah-tambah angen-angene kula jenengan. Contoh babagan rizki. Sing ngurusi kira-kira sinten? Malaikat. Sing ngurusi Gusti Allah. Diurusi dewek nang langsung Allah ora kira-kira. Kira-kira Allah ki ngurusi rezekine wong sak alam donya no mboten kira-kira. Sei bali maring Rabbil Alamin. Rabb itu maknanya sing ngatur, pengatur. Al-alamin maknanya alam semesta ini semua. Kira-kira nalar apa? Gusti Allah yang begitu maha besarnya, bener sing ngatur alam itu, tapi kira-kira terjun dewek pora. Selama ini kita nggak patiya mikir ngoten niku. Allah itu ndak pernah mikirna hal-hal remeh mengurusi rezekine jenengan sing jenengan jaluk ya Allah. Ngesuk anak keluar bayaran kulo urung duwe duit. Kira-kira kok Gusti Allah ngurusi kaya gue kita terlalu remeh. Ya Allah, kondangane sedina 6 ngesuk urung anakan babar pisan. Ya Allah. Nggih, kira-kira diurusi dewek langsung nang Allah ora kira-kira. Kira-kira mawon niki minggu kira-kira mau. Mboten. Untuk apa Allah ngurusi hal-hal semacam itu? Maka kowe kabeh wis dipasrahna kabeh. Ana malaikat urusan rezeki kira-kira nang sapa? Malaikat Mikail. Babagan udan urusane karo wong sing padha butuh tanduran dan sebagainya. Wis kabeh. Masalah umure menungso wis dipasrahna kabeh. Kabeh wis dipasrahna Allah gari leha-leha. Siki Gusti Allah ki ngopo? Gusti Allah ki ngapa siki?
ayat sing kula jenengan sami baca innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Nek gelem angen-angen jebulane pinangka. Allah kira kok ora kersa terlalu lemeh kur ngurusi nyembadani penyuwun-penyuwune kawula. Napa? Karena wis dipasrahke kabeh al-muwakkal, wis dipasrahna nang para malaikat. Allah sing ngatur, kira-kira nek lurah ki ngurusi babagan ana seleweran melu ngresiki apa ora? Ya ora ngurusi lah, pasrahna bae ana. Kae RT kana kurang apa ora. Kira-kira melu mencul apa ora gitu. Mboten ngurusi kok wonten niku lurah mawon kan wonten niku. Lek Allah ngurusi sak alam donya niki bener Allah kabeh sing ngurusi, tapi po terjun dhewe gitu. Mboten. Pasrah. Lalu fungsine malaikat nggo apa? Nggih. Fungsine malaikat niku nggo apa? Nek Allah sendiri langsung temenan dhewe. Niki ahli sholawat lho nggih. Niki ngajine ngaji ahli sholawat karena jenengan wis mlebu kabeh teng kene majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel niki. Maknane nggo nguataken. Berarti apa? Semua urusan dunia, semua urusan apapun Allah itu yo ngurusi kabeh, cuman ra langsung terjun dhewe wis pasrah ke para malaikat kabeh. Ngoten, lajeng Allah gari napa? Sing jelas sekali Allah ya, dan itu memproklamirkan diri bahasa sikine mendeklarasikan Allah sendiri niku innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Yang Allah sedang lakukan sekarang dan sampai kapanpun itu adalah bersolawat kepada Nabi. Kita kaitkan bahwa Allah menciptakan alam semesta ini dan tidak Allah ciptakan kecuali krono anane Kanjeng Nabi. Dan Allah pun menciptakan itu semua dari min nurihi, saking nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus digadukna mau Allah orang ngurusi langsung, walaupun Allah yang bertanggung jawab atas segalanya, atas segala yang diatur. Enggak, pindah hari ini Pak Yudi sini. Oke, kita lanjutkan. Terus sholawat, kembali lagi, tambah maning nih. Penghentikan dari beliau dan banyak konfirmasi dari kitab-kitab kata. Ketika kulun jenengan sami maca sholawat sepisan, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 70.000 malaikat datang menghampiri kita yang bersolawat. 70.000 malaikat. Ngapain? Kan ngapain? Siji bertugas memintakan ngapuro, jaluk ke ngapuro, memintakan maaf orang yang bersolawat itu maring Gusti Allah. 70.000 malaikat datang memohonkan maaf orang yang bersolawat satu kali maring Gusti Allah. Itu tugasnya. Terus yang kedua, mengaminkan doane dan keinginane wong sing bersolawat itu nyuwunaken maring Gusti Allah. Apapun keinginane, sing apik maksudnya. Apapun keinginan, apapun permintaane, itu 70.000 itu malaikat itu bertugas mengaminkan. Dan itu ila yaumil qiyamah. Ila yaumil qiyamah. Al-Quran, dalam kaitannya kalian membaca Al-Quran, kita diparingi ngertos karo para ulama. Dalam setiap huruf yang kita baca di dalam Al-Quran ada 10 malaikat. Satu hurufnya jenengan maca Al-Quran, 10 malaikat. Ketika jenengan maca Bismillahirrahmanirrahim, maka ada 19 huruf, maka kali 10 malaikat berarti cacahe pinten nek jenengan maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim berarti 190 malaikat. Jenengan muni Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, 70.000 malaikat. Dan di situ ditugaskan pertama memintakan njaluke ngapura, ndongaaken nyuwunaken ngapura dosane wong sing maca selawat sepisan. Maca selawat sepisan iku 70.000, maca maning 70.000 maning. Maca 1000
Hitungan kalkulator ora sedeng mesti digite. Nggih. Nek maca sholawat siji 70.000 malaikate. Nek 10 tambah 01 berarti 7 juta. Ya bener nggih? Bener nggih? Niku nek 70. 700.000. 70.000 tambah 01 700.000 nek maca 10. Nek maca 100 7 juta. Nek maca 1000 tambahi ping pira kowe berarti? 70 juta malaikat. Niku dengan baca sholawat 1000 kali 70 juta malaikat hadir. Jenengan ora usah bayangna lho kuwi pada mangkon nang endi ora sesek wong ketok wis sesek ora karuan ngoten niku. Niku wallahu a'lam Gusti Allah luwih kuwasa babagan ngumpulaken ngoten niku. Ngoten nggih. Lah kita bandingkan ketika jenengan beristighfar ya Allah astaghfirullahaladzim utawa Allahumma ighfirli Allahumma ighfir lana ya Allah kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan. Dan jenengan nyuwun ngapura maring Gusti Allah jenengane istighfar. Maka dalam sholawat itu sendiri wis ngungkuli dari istighfar itu sendiri. Karena istighfar kita nyuwun ngapura maring Gusti Allah itu masih ada tanda tanya besar. Kira-kira pantes di ngapurani pora tergantung Gusti Allah mandang kita sebagai yang minta sing jaluk ngapura itu. Tapi dengan jenengan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad datanglah 70.000 malaikat dan memohonkan ampun untuk orang itu kepada Allah. Kira-kira nek malaikat sing njaluk ke ngapura krana malaikat kuwi ora tau maksiat maring Gusti Allah nang malaikat penjaluke njaluke ngapura maring wong sing lagi maca selawat itu pasti diijabahi nang Gusti Allah, mesti di ngapurani. Niki kalangan ahli selawat lho nggih. Dan kudu yakin ngoten niku. Mula Allah ngendika qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakan Muhammad kepada mereka bi fadlillahi dengan kanugrahan yang Allah berikan wa bi rahmatihi dan kelawan rahmati Allah. Dalam tafsir itu banyak yang menyebutkan wa bi rahmatihi dalam kalimat ini tidak lain adalah dengan Kanjeng Nabi. Karena rahmati Gusti Allah itu adalah Kanjeng Nabi. Mengapa demikian? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utus engkau Muhammad. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, kecuali aku utus rahmatan sebagai rahmatku lil alamin, maring alam, semua alam ini. Dan tadi di depan kita aturaken alam ini tercipta tidak lain Allah menciptakannya juga krono Kanjeng Nabi, dan rahmati Allah itu sendiri yo Kanjeng Nabi. Rahmat itu Kanjeng Nabi, alam semesta ini tercipta Kanjeng Nabi, dan kulon jenengan sami sak jroning alam itu sendiri. Maka bifadlillahi wa birahmatihi niki ucapkan, sampaikan kepada mereka semua, wahai nabiku, bifadlillahi dengan anugerah yang Allah berikan, kelawan kanugrahan Gusti Allah, wa birahmatihi dan kelawan rahmati Allah. Apa itu rahmati Allah? Kanjeng Nabi. Fal yafrahu, maka kalian berbahagialah. Mula wong ahli sholawat ora kena uripe susah sebab duwe Kanjeng Nabi. Dan itu perintah. Bahasa militer loh ini. Itu perintah. Ojo nganti bunek wong ahli sholawat. Karena apa? Kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Berbahagialah kalian semua. Karena apa? Dunya kula jenengan sami iki butuh apa? Butuh dunya, butuh sepira. Dunya kuwi duwe ke Kanjeng Nabi. Diciptakan oleh Allah, tapi Allah menciptakannya krana Kanjeng Nabi dan diciptakan dari Kanjeng Nabi, nure Kanjeng Nabi. Jenengan butuh dunya napa? Butuh napa mboten? Butuh. Lek jenengan wis dadi ahli sholawat,
Njaluk dunya ki ora usah langsung maring Gusti Allah. Ahli selawat niki aja dikutu nangan-nangan sing urung ngerti selawat. Nggih. Njaluk dunya ora usah langsung maring Gusti Allah. Gusti Allah wis ora ngurusi aku gawe dunya ki krana kekasihku Muhammad. Mula perkono kekasihku. Dengan apa? Merek Kanjeng Nabi. Selawat. Niki ahli selawat teng kalangan majelis selawat niku saestu ya. Maka ketika jenengan muni Allahumma ya Allah, kita tidak melupakan Allah, tetap kita sebut, bahkan kita posisikan sebagai Tuhan semesta alam yang menciptakan alam ini dan mengatur semua alam ini. Allah tetap kita pegang. Sholli wa sallim, memposisikan kita sebagai seorang hamba kepada Tuhan yang maha kuasa. Kita yang dalam posisi lemah, tak berdaya, maka aku butuh kepada rahmat-Mu ya Allah. Aku butuh pertolongan-Mu ya Allah. Maka sholli maknanya kita memohon rahmat Gusti Allah. Tapi rahmat itu Engkau berikan kepada kami ya Allah. Sing wasallim, yang bisa mendatangkan keselamatan fit dini wad dunya wal akhirah. Jenengan butuh apa? Rezeki. Nggih, sholli ya Allah, kula butuh rahmate panjenengan berupa rizki. Ketika jenengan mau sholli kok jenengan butuh rizki, ya disitulah rahmate Allah berupa rizki. Sholli berupa keselamatan, berupa keberhasilan yang anak, ya disitu butuh rahmate Allah. Sholli ya Allah, butuh keberhasilan anak kula, kuli sinau, kuli belajar, kuli nyambut gawe. Sholli, berikanlah rahmat. Tapi sing ora kelalen wasal lim, yang bisa menjadikan keselamatan fit dini wad dunya wal akhirah. Butuh apa lagi? Oke. Ketika sholli wasallim, dan itu perintah maning, militer maning. Perintah Allah maring guli maca salat bre, terusane innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Terus perintah maning apa? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, shollu alaihi, titik apa masih terus? Wasallimu taslima. Aja kurus soline tok. Jenengan mungkin biasa pian sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, malaikat salat selawat Jibril. Tapi aja nggo patu ya nggih. Niki nggo cekelan jenengan kabeh. Aja ngenyak sing wis liyane, ngoten aja nggo nyinggung, ngono jenengan malah dibalik malah kok patu rampung-rampung malah dadine. Cuman kok kepenguat kita. Allah memerintahkannya shollu alaihi wasallimu, dan juga bersalamlah kalian semua. Nah, maka kita laksanakan perintah itu. Allahumma sholli wasallim. Ya. Bimakna di situ bagi kita makna ini ahli sholawat nggih teng mriku, sholli itu kita langsung potong kompas maring Gusti Allah, kita yang butuh. Tapi karena kita sudah secara pasti, secara otomatis kita mesti nganggo ngala sayyidina. Dan ketika kita nyuwune sholli, kita butuh rahmati Allah, tapi dengan ngala sayyidina mesti katut, itu rahmat 10, rahmat yang kita mintakan kita mendapatkannya langsung 10. Dan dengan sekali meminta itu mendapatkan 10 kali lipatnya apa yang kalian minta. Ini baru kayak ngala sayyidina Muhammadin, sholawat ini kita mereka. Paham nggak nih? Dan jenengan ya Allah, jenengan paringi rahmat dateng kula. Ya Allah, kula butuh rahmate panjenengan, welasi kawula ya Allah. Mingoten niku tok, ora nyawel Kanjeng Nabi blas. Niki jenengan beja-bejane diwehi rahmat siji nang Gusti Allah. Niku wis beja banget. Utawane malah belas ora dilirik-lirika, krana ndeleng kelakuane sing lagi njaluk rahmat kuwi njaluk diwelasi, oh kongkon ora tau manut kok. Gini. Tapi ketika memang posisi ngoten niku, maka ketika dhewek membaca Allahumma sholli wa sallim, itu ada pengakuan di sini. Ya Allah, kula niki hamba panjenengan sing butuh sedaya rahmat-rahmat kagem kehidupan kula fid dini wa dunya wal akhirah, butuh pertolongane panjenengan, butuh kawelasane panjenengan. Tapi dalam satu sisi kula yo ngakui nek kula niki ora patut dadi kawulane panjenengan krana sering maksiat duraka maring panjenengan. Kuwi nang sholli wasallim kuwi nang kono. Ada pengakuan kita.
Maka krana rumangsa kula niku nek nyuwun rahmat panjenengan niku jane asline mboten pantes jenengan paringi Gusti. Krana ajeng jenengan welasi pripun rahmat iku maknane welas jenengan arep melasi kula kepripun wong kula mawon dikongkon ra mesti gelem nglakoni. Dipenging sering radon, ngerti radon nggih? Bangkang. Kadang-kadang dikongkon ya semayane dawa banget. Kira-kira diwelasi apa mboten Allah? Ra pantes kula Gusti jenengan welasi, tapi kula tetep butuh rahmate jenengan. Lah ben krana tetep butuh rahmate panjenengan, ben jenengan tetep kersa maringi rahmat dhateng kawula. Kula ndempel, kula gondel maring kekasih panjenengan ngala Sayyidina Muhammadin. Maka ketika Kanjeng Nabi kita cawel tenggene sholawat kula jenengan sami, Allah orang lirik sing kene tapi lirik sing mriko. Kanjeng Nabi kekasih Gusti Allah, ketika asmane disebut niku Allah krono banget senengi maring Kanjeng Nabi. Ana sing nyebut asmane kekasih Allah niku wis mesti nglirik, mesti mrisani, mesti maringi kawelasan. Krono ndelengi maring kekasih. Lah sing nyebut ngrumangsani kita niku ya Allah, kula niku jane mboten pantes nampi rahmate panjenengan. Krana kula niku wis pirang-pirang kekurangane guling ngladosi panjenengan, kuli taat dhateng panjenengan. Tapi tetep kula butuh rahmate panjenengan, rahmat sing wasallim, sing iso nyelametaken kula, anak kula, keturunan kula, keluarga kula, jamaah kula, murid-murid kula, anak didik kula kabeh butuh keselamatan, butuh rahmate panjenengan sing iso nyelametaken iki kabeh. Mula kula ala Sayyidina Muhammadin kanthi berkah Kanjeng Nabi Muhammad, junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga tong mrikilah luar biasane sholawat sing kula jenengan sami dipun tuntun kalian panjenenganipun sahibus sanad Kanjeng Sunan Ampel niki teng sejarah wangsul wangsul kita aturaken ben supaya terus kemutan ketika kita muni Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad teng mriku kula jenengan sami kengetan bahwa itu adalah nur Kanjeng Nabi yang diberikan kepada Kanjeng Sunan Ampel. Dan dengan dibuktikan dimanapun tempat sing ono tersemayam nuri Kanjeng Nabi, maka disitulah tempat akan menarik banyak orang-orang, manusia-manusia tanpa diperintah, tanpa diminta untuk mendatangi tempat tersebut. Sering contoh kena Mekah mencorong krono nuri Kanjeng Nabi, anane kelahirane Kanjeng Nabi nang tanah Mekah. Maka dirubung wong mriko ora dikongkon pada kepengin nganah nganti antri. Ana sing guling antri nganti 30 tahun. Madinah semacam itu juga. Kenapa Al-Madinatul Munawwarah, Madinah yang munawwarah, yang disinari, tidak lain mulyane Madinah karena di sana tersimpan nuri Kanjeng Nabi berupa tersimpan jasad dipun Kanjeng Nabi sing mulya. Maka teng sejarah yang kita terima dalam kaitan majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel, ketika Kanjeng Sunan Ampel mondok teng Madinah nampi peparing nuri Kanjeng Nabi datang Kanjeng Sunan Ampel, dibawalah, diterimalah nur itu, dibawalah ke tanah Jawa untuk menyinari tanah Jawa dengan ajaran Kanjeng Nabi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka terbukti Jawa, Indonesia mriki menjadi pusat Ahlus Sunnah wal Jamaah, pusat keilmuaning Islam sing teng tanah asale mriko niku bahkan ora bisa ngungkuli koyon sing digawa mriki. Mriki arep golek ahli agama teng bab napa mawon mesti wonten kabeh ulama-ulama pirang-pirang. Ahli fikih tenggen babakan napa mawon tentang waris, tentang haji sing nganti mendetail dan sebagainya. Ulama-ulama teng tanah Jawa mriki pirang-pirang. Itu barokah ana nuri Kanjeng Nabi sing dibawaaken dititipena maring Kanjeng Sunan Ampel nggo madangi tanah Jawa ben kena pepadanging syariat Gusti Allah sing diparingaken Kanjeng Nabi akhirnya padang saestu dengan syariat Islam. Maka nur inilah juga
yang diwujudkan oleh Kanjeng Sunan Ampel menjadi lafadz sholawat yang kita baca dalam majelis ini. Jadi nure Kanjeng Nabi niku diwujudaken kalian Kanjeng Sunan Ampel menjadi sholawat sing kita waca, dan itu disebarkan oleh Kanjeng Sunan Ampel dibantu oleh para pembantunipun wali-wali wolu sing akhirnya terkenal Wali Songo dan diteruskan oleh generasi penerusnya. Akhirnya ora ono wong ora kenal sholawat ini, bahkan pada tahu ngamal kabeh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, nang tanah Jawa wis kabeh do ngerti. Cuman sudah saatnya kita kupas. Sudah 500 tahun dari Kanjeng Sunan Ampel, kulon jenengan sami seniki kebagian dikupase sholawat ini. Ternyata sholawat sing wis disebarna ibarat krikil nang tanah Jawa, sapa sing ora ngerti sholawat ki. Ngertine maune ya Allah esih mending sholawatku sholawat Fatih. Lah mending sholawatku sholawat Nariyah diwaca ping 4444. Oke. Nah, itu semua sholawat apik kabeh. Tapi ternyata kita diberikan oleh Kanjeng Nabi orang Jawa. Titipi nurku, nure Kanjeng Nabi, maring Kanjeng Sunan Ampel. Terus Kanjeng Sunan Ampel mewujudkan nuri Kanjeng Nabi ini menjadi berupa bacaan sholawat ini. Dan maka terimalah kanugrahan saking Kanjeng Nabi, jenengan berbahagialah sing esi kebagian sanad sholawat ini datang Kanjeng Sunan Ampel, karena niki sanad yang luar biasa artine. Dan nggih gua antep-antep kula jenengan sami teng majelis niki. Maka perbanyaklah sholawat ini. Semakin banyak panjenengan, semakin nang mriku makin ndadosaken kulolan panjenengan sami semakin mendekat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Karena dengan apa? Karena dengan sholawat ini kita semakin merasa rendah. Diwujudkan Allahumma ya Allah, sebut Allah. Allah yang maha kuasa, Allah yang mengatur segalanya dan sebagainya. Kita hamba yang butuh, kita hamba yang tidak berdaya. Ngasor, dengan sholawat kita ngasor. Tapi nek kita contohkan mau dengan kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, niku terkadang nusul niki. Bukan berarti bandingaken ngelekaken niku mboten. Nggih, karena kita juga berla ilaha illallah. Kita juga supaya ngkehaken karena teng mriku kita juga sebagian bertorekoh, sadiliyah dan sebagainya. Tapi nang kono ketika kita tinggali zikir yang kita ucapkan dengan kalimat la ilaha illallah, itu ada ikrar bahwa kesanggupan tidak ada yang aku taati ya Allah kecuali hanya Engkau. Endi nyatane gulin jenengan ikrar la ilaha illallah. Kamangka Gusti Allah ke ora nuntut babagan caramu guli ngucapna ki udu. Arep model guli la ilaha illallah ngoten niku. Kira-kira takokna kaya kuwi ora Gusti Allah. Asli ora. Arep lane kandel apa alas karepmu. Allah orang menuntut gue nih, tapi apa? Luwih nalar sing dituntut adalah konsekuensi hakekote kowe le ngucapna ikrar tidak ada yang saya nut perintahnya kecuali panjenengan Allah. Sing dituntut itunya. Paham maksudnya? Bukan carane ngucapna, torekoh niku kan kula jenengan sami kan supados carane ngucapna kaya niki, metodene kaya kiye. Nanti setelah kamu sesuai dengan metode kamu akan ningkat rasane. Kira-kira itu yang akan dituntut oleh Allah ketika kita berzikir la ilaha illallah, itunya apa bukan? Bukan. Tapi konsekuensinya, endi kowe moni sing moni la ilaha illallah, tidak ada yang saya nut perintah-perintah, aturan-aturane kecuali hanya Allah. Niku sing niku sing ditakokna. Endi le moni, kowe moni ora ono sing dinut, nyatane larangan kowe sih mbok terjang, perintah kowe sih mbok sepelekke. Itu yang akan dituntut oleh Allah nantinya. Tapi nek Allahumma ya Allah sholli kula niku tiyang sing boten mampu,
jenengan perintah macem-macem tenggene agama kula rumangsa mboten mampu kabeh nglaksanani perintah jenengan. Salat kula lakoni sesaged-saged kula ngeten. Kadang-kadang malah cokan kelangan barang, anggere ditinggal nyonggah malah kelalen ngasarane. Zakat nggih kula lampahi setayang-tayang kula, tapi yakin kula mboten saged sempurna. Dan larangan-larangan yang lain sering kula terjang, mlaku numpak motor nang dalan, beruh pupu putih ya meltane sing mendelo, padahal niku larangane panjenengan. Beruh wong nganggo jilbaban kang mburi, ya kepengin beruh raine, jajal raine kaya ngapa. Kayak apa pakai dhewe? Maksiat apa mboten niku? Maksiat. Padahal karepe Allah nek dhewek muni la ilaha illallah ki ngoten niku ya kono aja ditandangi, tapi nyatane si kula tandangi Gusti. Maka kula Allahumma sholli wa sallim, kula duwih nyuwun butuh rahmate kawelasane panjenengan. Kula isih akeh salahe, kula isih akeh kekurangane guling lateni panjenengan. Mula kula butuh rahmat saking panjenengan, sing rahmat panjenengan mangke panjenengan paringaken dhateng kula, sing wasallimu, sing wasallim, sing bisa nyelametaken kula. Sing kuwi kabeh kula mboten saged lepas ngala sayyidina Muhammadin, kanthi barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah sholawat yang kita baca, keutamaan itu beriku cara kita kupas sekedik monggo sekedik. Bilih mekaten sekelumit ingkang saged kula aturaken. Nuwun ngapunten menika tengkalangan nggih, niki tengkalangan menawi sebagian ana sing khusus ya kula anggenipun matur nggih antep-antep teng panjenengan rumiyin mawon. Mbok ana sing dening nampa ajan kaya niki dan sebagainya. Disemangati kon sing akeh la ilaha illallah dan sebagainya. Niki kan larikan kita krana kita wis mlebu nang sejeroning kalangan, kita wis nganggo napa kaitane karo ahli sholawat. Syukur bagian jenengan bener-bener dadi ahli sholawat. Allahumma lah kari amine ditemenani. Kira-kira sing jeneng wong ahli kuwi sedinane kudune pira? Sing kira-kira wong wis kategori wong ahli niku kudune sedinane ping pira? Kanjeng Nabi perintah kon aksiru ngaliya minas salat. Kon padha ngekeh-ngekehno sapa sira ngalaya ing atase ingsun minas salat saking maca selawat. Lah kira-kira sedina kula jenengan sami pira ben mlebu kategori ahli selawat. Niku ahli selawat. Lah kalian beliau kalian beliau sahibus sanad panjenenganipun Romo Kiai Mas Salim ngendikaken mujis mawon minimal 1000 sedinane. Iku minimal banget 1000 mujis. Jenengan kantun pinten apa uli ngungkuli mujis banget uliye. Jenengan sing dijajahi malah 5000 sedina, mujise malah kurang terima 1000 misale mboten napa-napa. Wong niki nggih Kanjeng Nabi tetep ngendika, sing parek sing ngendi apa mujise apa sing dijajahi. Bisa juga malah sing dijajahi mujise malah keri wong nganukur mung-mungan tok 1000-1000 tok sedinane misale. Kon sing akeh.